kalon hawur miko lir membo Bathara aja turu sore kaki ana dewa ngengleng jagat nyangking bokor kencanane isine do atatulah sandang kalawan pahangan yaiku bageyanipun wong melek sabar narima leng kono to wau ingkang wonten ing pagelaran Jawi nenggih Patih Harya Sengkuni ingkang katemben geder-gedrek kalian Turah Petruk Kanthong Bolong Sigra Ngawi sangganing para Sata Kurawa nyatlang ninggalang nyanagara pandan mondar Tino nirga gonang durm sorote tanpa padang kasolan pacaring dewe ana dongeng enthik-enthik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan dudu karepe dhewe wah kae lah kae wis ketok piyuh menungso kok angger bar ribut karo kancane mesti terus ngundang bolone walah oh alah Sengkuni bola bali menungso watak iblis sumindakmu julik rono-rene mung wadul rene supaya kabeh dadi dredah dadi pasulayan alah kek bejane aku kok ya slamet kek Petruk iki jane mungkin nyapa ngono lho kok ya wani-wani ngantem sengku tak wantem gletak tak geret siyen terus ke ngarep terus lah nek upama
terus kae ngono maju njur aku dikeroyok digebuki lah prayo babak bunyak ora dadi abahan sirahku iki engko walah Gusti mbok yo kaya tega men ninggalke aku gur dhewe Pakne Semar kok ya mentolo ngono lho Bagongmu jare melu kok ya ora ngetok blas ngono ki ya kebangetan tenan Bagong ya walah Gong jare sedulur tiji tibeh mati siji mati kabeh jebul kene mati kono malah luweh iki apa alah Gong kok ya nemen kowe nemen remu ora tresno karo sedulur iki nemen alah ngono jarene kaya ngono jare sedulur karo sedulur ki saling membantu terus aja nganti kaya ngono nek kowe lara aku ora negakne matimu engko nek apa-apane kowe ya tetep aku tanggung jawab nyatane ndi urane nyatane menyang nek omong iki dipikir kancane iki sing mburi sik perlu barang kok ya ora agek separo lho kowe iki terus oh kowe sing ning lha genah aku ning toliet ngono kok oh tak kira nek kowe tega ora aku ki apa tau tega aku lek wis tau ngomong karo kowe to aku ki ora bakal nekane sedulur apa-apa tetep aku tanggung jawab lha wong pendringmu wingi tak bayari 15.000 Magicom wingi apa oh wis tak bayar lho jeneng karo sedulur ki ora ngono kuwi aku ki apa-apa tega to karo kowe anakmu ora ndek dhuwit tak ndek dhuwit bojomu arep blonjo bingung aku lek wis tau ngomong karo kowe apa-apamu tanggung jawab aku upama kowe mati sithik Mbak Yu tak benane oh nek kowe aimu nek kowe kena ora masuk kowe kena modus nek kowe ya upama kok padha karo iki arendang nyengkakne kakang bintang mati ya ora ngono ya ngene Gong aku bloko suto wae kowe ngerti to kedadian king jero ya aku ngerti kowe padu karo Sengkuni sing tok gieret tok jentuske ngarepmu to lah iya lah saiki wis piye lah iya kuwi to Gong awake dhewe ku dikeroyok wong loro ki apa lah iya to Truk lah kek bojoku jek ayu itu ayo iya lah kek Mbak Yumu barang lagi belah saiki lagi nganggo skincare anyar iki apa mereknya apa to iki kae aku dhewe ora tek apal ki agi ayu-ayune ki mingir-mingir ngono ki. Nek aku aku mati terus piye to, Gong? Lah iya to, Truk. Lah ki Mbak Yune karo aku ya gematiran nek aku teko nang digawe susu lah ya. Lah iya. Alah, kok ya ora ana tenaga bantuan ya, Truk. Ayo bapake kok ya tega men karo anak. Lunga ya gur nyangoni selawe ki apa. Alah. Walah mar kaya teganya dirimu. Aja padha gembrah, aja gembrah. Lah ya to Ndara Wanuman to. Mula kok to dlang ngono ki. Biasane tak tung-tung biasane iki. Ayo aku sing teko layak beda cacakane iki Ndara Wanuman lah iya. Biasane apa wis rasa ngomong biasane wong Ndara Wanuman teko ayo. Pripun Ndara? Ora usah padha gembrah, ora usah padha bingung. Aku kautus dening wong tuamu supaya ngawat-awati marang lakumu. Lah ngene iki lho. Tegese bapak ki orang tua yang bertanggung jawab dan tidak menegakkan anaknya. Menegakkan iki basa apa ora tega ngene lho. Lah iya. Pripun Gus? Iki ngene. Kowe Bagong karo Petruk. Nggih, pripun Den? Ora usah padha susah hatimu. Aku wis ngerti kedadiane kaya ngopo. Wis digambar dening wong tuamu Kakek Semar Badrana ya. Lah, jan tenan kok bapak niku mesti pun disiki ngoten niku pun ngerti gambare mengke napa niku bapak niku pun mudeng. Lah iya. Nek dong kok ngorok kowe ora eling apa-apa ya, Truk. Lah iya wong dening pas ngorok. Lah iya. Apa nek nek pas nedeng arep apa jenenge sesonjo ngene kok lali njuk ora nggo sendal barang kae wong lali kok. Ha iya. Heeh. Aja ta Bapak Semar sing enome sikat gigi kleru ya tahu kok. Lah iya. Wis ayo bakune aku ngerti yen Petruk padu karo Sengkuni. Nggih, kula bloko mawon Den, padu karo Sengkuni. Kula pun gregeten kula. Ayo. Saiki morage tantangan maju ana engko yen ana apa-apane aku sing tanggung jawab. Lho.
Muga sikik Gus, sampean kok aja sok gampang ngono kuwi. Wong tembung tanggung jawab niku angel lho. Nek mung tembunge iki penak, aku sing tanggung jawab ning mengke glethek petele nek kula pun gelut gek sampean lunga. Aku kira-kira kapan tau mblenjani janji. Aku kira-kira kapan ora tau saguh karo sanggeman. Nggih nek siap no. Pun sampean manunggu mriki nika wong Kurawa CS sak bala nika kula tantangi. Sengkuni to? Iya. Ning sampean ku tenan lho jen ku sampean anu nesu kek lunga sampean. Ora. Terus kodene pripun? Yen kira-kira engko wis para Kurawa bakal nandangi kowe morage aku bengok ana saka kadohan utawa kedhepono. Lho, kedhepi? Iya, lho, lha nek sampean mengki ngertos mboten kula kedhepi? Ngerti Petruk. Nggih, siap nek ngoten pun mang tunggu mriki kula tantangi wong. Tak enteni ning kiri. Ayo, Gong. Hei, amuk. Amuk Suramrata, Jayamrata timbang karo tanpa padha. Hei. Wah. Mangawur-awur-wurahan dengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kadya butula war panggri ing turangga esti miang dwaja kang kekitir rakata ingkang Dwaja lelayu sepit ora pangling iki Bambang Haswatama Bambang Nongloman Haswanak Tama Jaran anak jaran belo bubulen kowe hus wanuh wani langap-langap waton ngucap nyumbari marang Narangka Praja Ngastina. Petruk kantong bolong. Piye? Yen kena tak eman morage mundura kenaning becik aja tok tutukake. Anggenmu bakal ngampil wujuding Jamos Kalimasada kalawan Sinuwun Prabu Puntadewa. Sabab Jamos Kalimasada bakal den gunakake dening para Kurawa kanggo nyirep dahuru kang tumempuh nang Praja Ngastina wektu dina. Ora idep. Mbah ora idep. Aku jane ora apa-apa nek kabeh dirembug krenaning becik nanging. Patihmu Sengkuni tembunge sak kelimah wis nglarake ati, ngundamana wong cilik, ngundamana wong kere, malah kepara aku diukur kanggo dhuwit. Ora trima, kene iki ora trima. Mula ayo aku entuk ora entuk bakal bacut, bakal ngampil wujuding Jamos Kalimasada karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Mbah, ora idep bakal tak nyangi. Woh, yen ngono kowe bakal wani marang kabeh para Kurawa. Apamu sing tak wedeni, Swatama? Walah dalah. Kowe rung tau krungu kondangi Bambang Swatama tau tate bedah kutha Mboyong Putri. Nek mung banggane Petruk kunokan, wo lambemu bosok kowe. Ayo, amuk. Oh.
Hei. Mana janjimu? Maju. Nah. Hati-hati. Ngantek kalah denda kowe. Wah, parat jebul nggawa jago keprok Petruk. Ayo, apa abamu? Petruk dadi tanggung jawab. Wah. Lakon ajur dening aku Anoman. Ayo, ora ki maju. Ah. Maju lho ganingan. Oh. Maju. Hei, hei, ha, hei, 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 hot, ha, hei, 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 maju. Kusuma
Hai, delang, delang. Oh, delang, delang. Lot, lah, loh. Yuk sija Pak Slamet. Layon plung-plung layon. Nah. Hei, oh. Wah, ora endo pedhot gegermu we. Hamuk, hamuk, hamuk. Yo, ojo mundur. Wah. Wo pedhot. Ya kok nggo sate kowe. Hamuk, hamuk, hamuk.
Wah. Tumbak brodol susu. Kebuk, sudah berada, saya berada. Ayo maju. Udah, maju saya wait. Maju. Padake. Mulane nek maju ki didelokke. Nek arep mati ki gonge munine bareng. Walah Durmagati. Tiwas aku sudah terpaksa membawakan dirimu pedang lho. Agak tak kene malah wis mati ki jawabmu piye? Durmagati. Lho mati tenan ki. Gong. Truk. Ini. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok wis mati to? Ki mu piye to, Truk? Lho, ayo mati yo bolo mati musuh mati yo lumrah to. Nek bolo sing mati lek sedih to kowe. Lah nek jane mati belum saatnya ki gak gayeng lho, Truk. Kurang piye ngono lho rasane iki suasanane iki kurang nges ngono lho, Truk. Alah mati garek mati kok bingung. Lah ngono ya sirku kan ya urung tak toke senjata pamungkasku to, Truk. Lah iya, ndak. Nggo korek. Korek apa aku ora sanggup. Ya wis lah sida. Alah. Wis salah anu citraksimu urung ketok. Urung enteno sedelok. Wah karo anu ngenten-ngenten sedelok ya. Iya. Terus anu ngomong-ngomong, Truk. Iki mau wis perang entuk wong pira? Alah sembuh, Kong. Ndoro anu manis ngiwut ora itung aku ya ngiwut wis ora tak itung blas ngono kae mau. Kayak iki bolane wis entek. Oh ijeh no. Ndoro Anoman karo awake dhewe kok entek. Oh mungsuhe maksude. Jeh. Durasasana urung ketok. Ki Durmagati wis mati. Dikira aku wis mati to tak lunga. Para bisa
para bangun sepatu mbah aliyasa Wah, latalangan ngene ya garing iki ra apa-apa to bakune wis bar iki wis temandang ra apa-apa Emok selamat saya bertanya mati teriak tak tung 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 tuh tungok bingok blingok bling tang tang tak turung telang tak telang tet andulung dok entang entang tetang tak endeng tang tung tang tak tak endeng tang tak tlung tlung endang tak endeng antung tlung tlung endang tak tak der tak endang tak tak dang dong tak dung dung tak tang der tang tang dong tang tung chen ting tang tang dong tang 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 dong tang tlung tlung anggreng tang tung tlung tlung yang nyambut gawe plang plung padane macem-macem to piye kowe iki angger wis anu krungu gondo karo mambu gondo arum saka angganing cantuk aku lak wis do glecak to kowe ngono kok neka-neka sik enak mambu kopi ya ngene iki ya nggetmu aku kokong njaluk tulung Kang njaluk tulung ngok TNU udara ngono ki ngok aku kuku mambumu entute bagong wo wong ora cetha maju ki badar bareng ora dhewe wong kaya ngene jenenge ora ngitung nek kan kancane kuku aja siji kuku entenono Kang kene amuk susune susu rama jamatara maratama mamuk suramata jaramata aku cici raksasa tandangana iki cici tak suwen aku cici tandangana ora ndri mamake kowe padha tuminta sawiwiyah sarwiyah marang para sosot suwen pira wene kaya ngene bacok habis lah nungso ki ora cetha kaya ngene kok maju kene aku anggere kadung cancut gumregut ini ora itung apa-apa ya pecel gori pecel bligo pecel gong ora melu wis karepmu ora mundur kono pecel urusan awake dhewe ora dadi ora sengaja Kang ora dadi ora sengaja sesuk Mbak Yu takene ora sengaja ya sedulur kaya ngono ki gawean apa wong mripat ora mlek tangga dipecel dulur tunggal ya dipeceli karepmu ki apa ora tau diajarne wong gerang ora nganti gapite tugel ora lega iki remangsaku wis wah iki mujane cak-cakan apa to wong mangsaku kok aku dipecel ki aku ki salah apa luput apa aku ki tresnani kowe rene ki tak susul mbok menawa tekan nyatus dinamuk woi malah nyatus dina wis ayo saiki mundur ngopo kae Kurawa wis ajake rada mundur ayo sawetara
Ayo ngleremke ata, ngleremke ati, matur karo Bapak Semar karo Ndara Puntadewa supaya kabeh ki ora njur kaya ngene gontok-gontokan terus. Ayo tak derekke, Gong. Nyatlang ning kalangnya nagar pandanmu